Wana gung liwang liwung gawat kaliwat liwat sinung wingit kathah tetuwuhan kang ageng-ageng kayata Gurda Mandira Warugunung Kepuh Kayu Lanang ingkang samya tepung pang lan ranira nganti datan kawistara Sarate Hyang Pratangga Pati ana sing ngarani alas gawat kaliwat liwat jalma mara jalma mati parandene ana titah pujangkara ingkang nembe teteki yoga brata nenggih sang Krasana ingkang mijil saking desa Widara Kandhang mandeng pucuking grana anut marang geyonganing kayun kayungyun angayati parutama kaya mati jroning urip jroning temeka pati liyep layap ing aluyuk pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine sang Krasana wis gandeng rasane kalawan Gusti kang Maha Suci ananipun pasrah marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat kocap sepining swasana ing telenging wana sakala pecah awit ana sardula kang sarta taksaka ingkang goro-godha marang sang Maratapa
Kacarita kaya mangkono sang Kakrasana. Datanmu bah, datanmu Sedeni Ratapa Brata. Nadyan to den Goro-goda dening sipating Sardula kang sarta taksaka. Saya manteng semedine kenceng niate. Pasrah sumarah marang purbaning Gusti Kang Maha Murah kocap. Mijil saka angganing sang Kakrasana. Daya kekuatan ingkang minangka dadya Sardula kang sarta taksaka badar wujud pusaka cacah wonten kalih. Rahayu
Om awit nam astu namasidhat sekaring bawana langgeng. Mugi arah hayo sagung dumadi. Titah ulun nger Kakarsana. Ulun Sang Hyang Brahma ing kayuwangan swarga dahana ingkang mrepeki kelawan jeneng Kita Kakarsana. Waduh, pukulun. Kaget rasing manah kula dene dinten samangke paduka njugaraken ingkang nembe mangsah yoga brata kepareng. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Brahma. Ya. Kakarsana. Banget panarima ulun akarya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestu ulun wae tampanana. Inggih, kula pundi sangga jimating gesang kula Pukulun. Kejaba kang saka mangkono. Nggonmu wis sawetara teteke yoga brata ana telenging wana iki. Wis mok tuku kang satomok tebus kanthi laku mula. Ingkang wujud Sardula kang sarta taksaka ingkang Gorogoda kelawan jeneng kita. Wis babar wujud pusaka kadewatan ingkang cacahe ana loro. Ya kuwi Kyai Nenggala kang sarta Lugara ingkang wis manunggal ana ing epek-epek kita kiwa kang sarta tengen. Iki mujudake ganjaran tumrape jeneng sira minangka srana bakal njejegake bebener kang sarta kautaman mrasta angkara murka. Aduh, inggih. Inggih Pukulun. Bingah arosing manah kula dene kula nadyanto lare saking dusun Pinercaya minangka dados sasananing pusaka kadewatan Kyai Nenggala kang sarta Lugara. Kejaba kang saka mangkono Kakarsana wis wahyane tinarbuka. Jeneng kita kudu sumurup, jeneng kita kudu mangerteni. Nadyan sawetara wiwit cilik nganti dina samangka kowe mapan ana ing desa Widara Kandhang. Kagulawentah dening wong tuamu sekarone Demang Sagopa kang sarta ibumu Sagopi nanging lugune jeneng kita ki Traing Kusuma Rembesing Madu. Jeneng kita ki lugune Atmajaning Nalendra Gung Binatara ya kuwi ratu ing negara Mandura Prabu Basudewa. Sawetara nggonmu mapan ana ing Widara Kandhang mung tinitipake dening wong tuamu. Ora kok jeneh wong tuamu ora tresna kelawan jeneng sira Kakarsana. Nanging gedhe rasa katresnane kang sata kebak pangati-ati. Waduh, jagat Dewa Bathara. Dados kula menika atmajanipun ingkang simun Prabu Basudewa ing negara Mandura. Ya, klebu adimu Narayana kang sarta lara ireng. Kuwi atmajaning Nalendra Gung Binatara, ratu ing Mandura Prabu Basudewa. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lirik gincanging alis risang mawe gandrung risang mawe gandrung ongong sabarang kadulu ukir moyak mayik
saking Tias Baliworo lumare sang gandrung Dohari Sumitra Tanaya Parandre matur gunging panuwun ingkang tanpa windandu pukulun Bathara Brama paduka sampun paring katrangan kang sarta kalidamar dumateng kula pun Kakarasana Kakarasana dina samangka wis tumeka wahyane mangsa kala jeneng sira kudu labuh kelawan nusa bangsa kang sarta negara Mandura kang wis mengeti kamardikan sing wis genepe umur 80 taun iki diancam dening bebaya saka pakaratine Adipati Sengkapura sang Kangsa Dewa sing diaku anak dening wong tuamu Prabu Basudewa ya mung merga nalika semana garwane bapakmu Prabu Basudewa sing jenenge Dewi Mahira utawa Mahira dibergonjak kacidra resmi dening Nalendra ing Guwa Gro Prabu Gurawangsa mekasane nuwuhake wiji ya kuwi Kangsa Dewa sing sajahe dina samangka bakal kudeta bakal ngongrong kawibawaning bapakmu ratu ing Mandura Prabu Basudewa mula kowe dilairake ana ing bumi Mandura kowe dadi tarunaning bangsa aja nganti duweni pitakon negara wis menehi apa karo kowe ning diwalik kowe wis labuh apa tumrap negara nusa bangsamu Kakrasana Dewa-dewa sugata marang soreng parang nibane harum-harum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sutamulat ing Mandura ana tontonan adon-adon jago kasepuhan negara Mandura lumawan tanding kelawan jago saking Sengkapura jagone Kangsa Dewa kuwi mung kanggo srana bakal njungkeng kawibawane wong tuamu Prabu Basudewa mula dina samangka kowe lumarap mring negara Mandura slametna negara nusa bangsamu sing nedeng-nedengi mengeti dina kamardikan sing umure 80 taun iki belanana nganti tetes sing getih kang pungkasan tanpa beda kaya dene para pahlawanku semua bangsa sing wis ngorbanke jiwa raga kanggo srana merdikaning negara Nuswantara ya negara Mandura iki waduh inggih pukulun sendika ngestaken dawuh kepareng Rigelanggan samangke sinartan sembah Gusti kula paring kula nyuwun pamit nyelametaken bumi Mandura kalenggan samangke